mati mulia. Siti lunga pasar babi mati Semar mendem. Do re mi so jeneng do ta ge a ge a. Amire, amire tahu tempe narasane. Mbah Ranto Budel, Cak Sidik, Cak Sidik, Mas Junet, Mas Junet, Mas Mami, aja, dijak kabeh, Amina kacung ngebabu koki, tanjung merah, tepi laut, siapa suka, kembali. Becak. Wah. Long, yang penting becak saya fasilitasnya power steering. Wah, becak kok komersil. Burung penjak makan gabah. Ah, terus naik becak termasuk ngibadah. Ayo, Cak. Mari. Makan gabah keliru, pari. Loh, masih ongkosnya murah. Sing becak loro mengi. Tapi kalah mas, setengah kilo berhenti sih. Alah, parian. Iso parian lah itu. Parian jagonya tak. Duel parian. Oh boleh, tukang okay. Becak ya. Oke. Okay. Okay. Saya dulu. Oke. Okay. Tapi pokoknya menang rambayar. Oke. Okay. Oh. Kalah jungkel ke. Oh. Loh kan hitungannya gitu. Mulai. Sama-sama. Mulai. Oke. Okay. Ireng-ireng tak nggo petet tak jidoi dadak mano penjak. Apa ya? Aku seneng pare Cak Yonet. Ya. Tapi sayang nek turu ngiler. Wah, rapi-rapi. Apa? Bales-bales. Apa? Tuku iwa-iwa epite, iwa epite di bumbu Bali. Ya. Aku seneng karo Cak Sidi, soalnya Cak Sidi anak ibu pati. Itu apa? Anak egali. Ayo rek, mlaku-mlaku neng tunjungan. Ayo kan rek, ayo rek, rame-rame bebarengan. Cak ayo cak, sapa gelem melu aku. Aku cak ayo cak, aku lek kenalan cak.
ngalor ngidul liwat toko umpah motong. Masih omong nyenggel-nyenggel bilego. Sopo ngerti rasa bawa lagi lucur. Kenal anak iseng ngedot terlalu cacingur. Cok dipikir kon podo gak duwe sangu. Cok dipikir angger podo gelap laku. Mangan tahu gak apik dicampur limun. Malam minggu ojo-ojo digawe lamun. Yo malam minggu kene enak yo kene iki aku kan aku kawan kalane esto iki aku duwe kok kawan ngono to. Ayo Bu kuncange mbok ditarik sini. Pikir kon podo gak duwe sangu. Aku podo dipikir anger podo gelap aku. Mangan tahu gak campur nganggo timun. Mun malam minggu gak ape ngegowo lamun. Ngalor ngidul liwat toko ngumbah potong. Masih omong nyenggel God. Soko ngerti nasib awak lagi muncul. Akan kalah anak iseng ngedot terlalu cacingur. Cok dipikir kon podo gak duwe sangu. Cok dipikir anger podo gak paku. Mebok rapopo. Net, kon becak aja melok pansala iki. Becak iki ya urusane becak. Kuwi orang. Loh, sasi. Woi. Aduh. Mas Net, ketemu lagi. Iya. Ngareng-ngareng, Mas. Oh. Kuntilanak. Kuntilanak. Kuntil lok sakmene lanak sapiro. Mbak Sri nggih? Mas Didi. Mbak Sri? Mas Didi. Wah, tambah lemu ginu-ginu. Mali are-are. Kocomoto penganggone panik aku nyawang siramu. Bisik kering saiki awak ulangmu. Nganggo opo si kuwi awakmu. Wangi banget siramu nganti ngelu. Model opo si kuwi klambimu. Tipis banget aku nyawang dan we'll be right back.
kuku kecantol kawat. Dulur-dulur podo bingung nek delok aku jari koyok Jamal Mirdad. Ngono iku jarene bapakku dhewe. Ngondo kates dikae podeng es campur es hiburan sing gayeng. Sinten Mas Junet? Ya, Cak Sidik. Cak Sidik. Nggih, kenalaken Adila. Apa kabar? Saya di. Awet nom tambah ganteng. Lah yo napa? Niki sinten? Ingon-ingon kula. Cak Sidik. Nggih. Mas Kuncung. Oh. Ana Dedek Cak Sidik iki ahli anu. Pakar Ludruk. Ludruk dari Surabaya. Ahli ngidung, ngerti kidung ora? Apa iku? Kidung lor. Oh. Kidung lor. Mbah terus adreken iki lak ngeten ah. Nggih. Kok tak takoni? Apa? Iki acara iki es campur es. Es campur es. Apa kok jarane es campur es kae? Apa kok jarane es campur es? Apa cak iki sebab? Sebab semain sedek baru iki. Lho sedek iki sedek biar sapa? Ambek sempat didik ya. Didik. Asline duduk didik. Asline sapa asline? Sedek si didik. Wow, kleru. Es campur es. Ya. Di si Didik Kempot ya. Karo si Jonet. Kleru. Apa? Sing beli apa, Cung? Si Kempot lan si Kuncung. Wah. Wow. Ya. Pokoke es campur es komplit ya. Komplit, komplit. Ada Ludruk. Ada Ludruk. Hmm. Ada para budayawan komplit di situ juga ada. Penyanyi. Sopir becak. Yono nek kene. Artakon sak. Ini kan mau tanya ini prospek Ludruk di era kesenian yang semakin mengglobal gimana, Cak? Wah, sungguh niku wong becak remek ngono awakmu iki. Ya, Pak. Lho, kita ya sekarang ini panjene ya anu sewu. Ludruk kita makin lama ya makin kurang, tapi makin mantep juga. Harus digiatkan ya, Cak. Ludruk Jombang Mojokerto. Sawulan niku pirang dino sih? 30 dino. Iku tanggapan sak wulan ping 40. Oh, ae. Wis sing 10 dino sak ngendi kuwi? Sing 10 dino nontok wayang, Dek. Kan kok belawan karo bengi. Iya. Nah, itu kan mungkin karena era globalisasi mungkin harus menuruti perkembangan zaman. Ya. Kalau dulu kan Ludruk mesti ada Shakira. Terus ana apa kuwi jenenge? Kudu dimodernisasi. Biyen ana Widodari bareng. Ya. Lah saiki Widodari tuwek-tuwek kanggo. Widodarine Ludruk. Iya tuwek-tuwek. Mas Didi kalau mau belajar kidung sama Cak. Cak Sidi. Tutukane piye? Tintingane. Neneng. Heeh. Apa kidungane mau lho? Oh. Ya tak sing arep mulai enak sing. Ngene-ngene. Sing mburi aja balene. Sing percil iku mulai enak. Percil iku dawa. Iki si Jai. Ah si Jai, Jai contoh ya. Nek gak lagu campur sari ning campur kidung ngono lho. Heeh. Campur kidung ya ngene ya.
turu gerdu bantal kentongan iku ngono keamanan rupane ayu nek bengi keloyongan iku ngono keamanan tuku arit eneng tertonati terus ya macam diwadai fat amit-amit cewek saiki bawa elem murai sondodo walah elem awaan gue gede pong parian kok blakrak watemu neng dok lho parian ini ngarep iyo iyo ayo ino itu aku mau ai ai kayaknya nih lho iwa urang dikai peyek apa-apa enak sing ana tegese ya yang ada artinya numpak dokaran nang tengah sawah ya iki ambles padha ae padha apa bener wis ngene lho coba ya gempol di santen lemah cebul lah pas kuncung cebul ning ngangen ngangen ngilani koyo ngene ngangeni ngangeni ya ta iya yang jelas gini Cak campur sari perkembangannya cukup pesat. Iya, iya. Lodruk sampai sekarang semoga juga semakin maju iya, terus. Iya. Ya. Senimannya berusaha. Ya, berusaha. Paling tidak kita harus berusaha terus. Tapi yang jelas kayak Cak Sidik itu udah diuri-uri. Iya. Ini termasuk binatang langka. Mos. Yang perlu dilestarikan. Lo maksudnya binatang langka dalam fauna kelodrukan gitu loh. Wah, cek ngelem tapi jeruk ya. Cek menuju kelon ya. Menuju. Aku ngedeke lodruk liyane dhewe, Kak. Tambah bingung dia. Iki cak sedek arep nang dine iki. Ya. Mau kemana lagi? Habis ini kemana? Habis kemini udah ketemu sama mungkin mau kolaborasi sama Es Campur Es. Es Campur Es. Ya mari iki Es mari ya boleh. Kanjalan gak bilang. Iya matur suwun cak. Sampai ketemu lagi. Sebab wong ngliar sampai ketemu lagi. Kita bertemu terus. Sebab.